Awang Pak Sutriyono sing mboten lurah mawon sampun maringi. Kek jenengan ku ya Raden Subroto mongko ngrangkep dadi lurah. Iki yo benkoke niku nek mboten keong nggih maringi kula niku ajeng ngeno. Napa ajeng krama malih. Aku suka mergo ditundung karo Kanjeng Rama. Kok maneh ndung lurah. Mbok berantem iki sing kula dadi bapakne sampean sing entuk mau. Jadi yo, iki kok orang ini yo. Kok amargane pripun apa jenengan ajeng jago? Ajeng jago lurah malih niku. Ngene ya, paman yo. Iya. Sekawit aku ditimbali Kanjeng Rama. Nggih. Aku malah ngesake. Mesake niki. Ngomong. Iku ki. Oh, keren yo. Sik to. Kula niku mesake jenengan. Den. Ngomong ku tune ora ati. Wah, sok ngono ki. Kalau kang mriki to, Den. Nggih. Monggo Den. Den berapa apa Den Gunawan? Mas Dipoko Mas. Terus cilik. Niki nggih tombole Sungkawa. Nggih tombole Sungkawa. Nek kita engko nang omah dikrawu. Delok wae. Saya kok ora muni yo. Apane? Kok mboten muni nang iki, Den. Kowe kok. Sekarang yo telepon tuwa. Kowe iki. Saniki pun dapat kopi. Kan halo. Gua jadi kepresek sih. Hah? Ala ku demok karo yae. Kita kisah sing dikeraskan apa Den iku, Den? Niki wae ampun kok apa nggih. Oh, niku ki dagangan kula. Niku wonten lembu ta. Niku wau ban jero. Ini karang bar ditambah yo gede sisih. Kok niki wae apa meden kan nggih kula. Benten oh pripun nggih kagungane gosong. Niki wae atom sing pundi iki wae. Wah iki lurahe melu troto. Bisa dileni share iki ora keluar. Enggak kuliah iki piye. Mboten ngrembak perkara sampun mau dos pundi. Dados kula mangke anggenipun pados napa niku jenenge citakan niku sing sae nek kamban nggih mboten enak nggih sing ciut mawon ben. Nek Raden Subroto iki pura-pura wani. Oh, abang kok ya apa kok ya? Ora iki lho Subroto di bengkok ya meniki. Oh, Aku nemoni Subroto pirang-pirang di bengkok. oh iya karang dilurah. Subroto iki ora tipis. Oh niku mboten. Tenan. Ora berarti ada tambahi. Jaluk sakit lagi. Aja semelang. Nggih. Mas, Aja semelang. nggih pripun? Wis pokoke niku kabeh urusane Pak Haji. Wah, aku yo isane karo kuwi. Aja semelang urusane Pak Haji Sutriyono. Apa lurahe niku mangke. Niku sing ora lurah lagi. Lurah mundur, Mas. Mundur niku kiper ae sama Joko Gawang kegurang. Nggih, terus pripun iki? Iki ngoten. Nggih. Le, Nggih. simbok. Kok sebab pira? Biyung. Wah. Oh, simbok. Kula Ampun basa aku ditimbali karo Kanjeng Rama. nggih. Sing intine aku kudu gelem palakrama. Oh, tunggale kala ijo. Aku arep jodohke karo putrane sapa? Mbok. Lho nek latihan iki meneng. Latihan 2 tahun meneng. Ya juga bedrepan aku. Jenenge ngopo to? Makanya ada mulai selangak ning begini iki kok. Lali. Regane iki ora latihan. Oh nggih. Bakal langsung dadi. Kok tak bacane? Niki iki sing kok anu nggih tak wacake dapuan meneh iso bongas tawon neh. Kare nek dibaca apa? Terus iki Wis paman. iki gunung
Gunawan kok nang kene ora Subroto ya. Apa? Subrutu. Oh, Siman, sampean iki. Oh, ayo kok bener kok. Suminten Parjia. Oh, ini kan pengumuman, Pak, saking Dinas Kesehatan. Ingkang bapak ibu ingkang kagungan putra umuripun dereng genep setahun. Boten parang didulak sabun. Ngoten Bu. Konten jadi bojo kula ora dowah niki. Pendapuk dalang sarwu. Aku duwe paman karo biyung kok ketok iki le nyenengake. Anggen bakale lho. Besok kepekaan meneh nang pripun manut kula. Ini kene ku nek latihan menyang dadi ora lali. Lah pintu manut pelajaran. Oh, nggih, subrotane sesuk kula. Jenengan dagel. Siap. Aku sapa aku? Aku sapa? Oh, seminten. Aku. Heeh. Mas Broto. Masuk apa, Bu? Aku dia aku. Kok ndak rasa ngoni aku. Aku nang ngene iki dadi Subroto terus. Alhamdulillah. Ane ku sakne wong omah. Konten ada pundi? Monggo aku gak ikut. Iki ngene Pak Mas. Nggih. Nggih, iki sing oleh arisan. Iki ora dhewe aku ditunduk karo Kanjeng Rama. Nggih. Nggih. Iki ayo aku derekno aku tak lunga sak paran-paran nek pancen kowe sak padha tresno karo aku. Oh, ajeng ten pundi? Wis pokoke lunga sak paran-paran. Golek gawean mawon. Nah, Kula gawe kanca. Eh, Sama gaweane enteng hasilnya lumayan. Nggih, ngemis. Woi, ana lurah karo ngemis apa to? Salah dong yo. Ora oke. Wis pokoke ngene wae. Ngemis. Ayo aku saiki derekno, Ten aku pundi? tak lunga sak paran-paran. Mriko mawon. Allah,